ngono. Manuk eh seng dowo. Piye arek golek ngono? Arek delok siji-siji apa piye? Golek seng poketne kandel. Ya itu udah pasti. Wis 20-24 iki. Manuk eh seng dowo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ketemu lagi di channel CGA TV. Oke, hari ini aku akan mereaksi satu video orang Malaysia yang berbahasa Jawa. Jadi orang Malaysia ini ngomong Jawa. Dan kemarin aku juga mereaksi satu video orang Indonesia ngomong bahasa Melayu guys. Jadi oke, kita saksikan tanpa berlama-lama. 1, 2, 3 play. Ini aku merono apa nang Jawa nang kono pun kaget. Ngomong mas India aku wis nang kene lah mas ora iso ndelok wong India sing ngomong Jawa lho. Aku nongang beca deh ngomong ke aku mas ini kok ora payah bayar pasar iko iso ngomong Jawa ora payah bayar lho di Surabaya. Surabaya Abe, Jawa Timur nang kono. Abi kita Melayu sampe cakap India ni macam mana? Ora ora ajo-ajo ora pandai ora belajar. Tapi di Indonesia kena cakap ah iya Malaysia ya apa iso ngomong Malaysia kan yang telu bangsa ni ya. Iya. Yo. Ada ya. Tiga bangsa. Ki mak aku ki. Ayu kan jenenge sopo mak? Pas nanti jua akhir. Wong di mak, wong di asale mak. Kita ki wong di asale. Aku keturunannya aku wong Indonesia karo mak. Mak, ku ini ngarep Ndi mak? Indonesia bapak eh Indonesia mak eh Singapura. Oh, bapaknya bapak orang Indonesia, atukku lah, atukku Indonesia, nyaiku Singapura. Singapura. Podo dak mak Jawa kita kambe Jawa ne Indonesia. Podo? Podo ngomongnya podo. Ngomongnya podo. Rong nek ngomong 20-24 ki salah nek ngomong kan. Delok daerah lah. 20-24. Nek daerah ngon bapak ayahku karo ngon aku ki saiki ngon manggon ki podo lah. Nek ngon mertone aku lain di Banyumas, tapi Banyumas Indonesia lah. Ngomongnya kok aku main kayak baru-baru aku ndak paham. Aku tak habis alu takon lah ngomong apa kuwi apa nah, saiki aku paham juga lah. Panganane apa mak? Panganane wong Jawa sing enak-enak mak. Panganane apa? Panganan apa? Sego ke panganan serapan ke apa? Apa-apa lah sing nek kita ngomong jenenge oh iki panganan wong Jawa ngono ha. Ketok ya panganan Jawa. Tiwul ya panganan Jawa. Ketok kambik tiwul lain. Oh ora padha. Bendelne digawe tekan sing padha. Pasar kabeh ubi, nah, tapi nek tiwul ubi direndem sik, direndem baru di remer-remer ngono di pe garing ditumbur gawe tepung baru digawe tiwul. Ubine urung dikapak-kapake kuwi jadi direndem jenenge gaplek. Aku panganan Jawa lah ki Jawa Tulen. Ngono nek ngomong anak e kok iso ngomong Jawa piye? Kok iso anak-anak e ngomong Jawa? Kita kabeh aku kabeh adik-beradik e ono papat. Papa-papa iso ngomong Jawa, kabeh wedok. Piye mak kok iso ngomong Jawa anak-anake? Abis mak bapak Jawa, tentulah bahasa ibunda kok jadi dua. Anak iki ora iso ngomong Jawa. Nenek moyang. Basa Melayu ki ya iso juga pasaran dhek. Arep di sekolah ke min gak cilik-cilik nek dek iso ngomong Melayu kan susah. Engko nang sekolahan kepiye? Dadi yo diwari ngomong Melayu, diwari ngomong Jawa. Bagus, betul. Wong Jawa ki kepiye mak wonge mak? Yo koyo aku ki ra ki wong Jawa ki umure pesek ngomongnya kiki. Raine koyo wong Jawa ki ngono. Cungure. Apa nek cungur pesek iki wong Jawa yo ora. Ora. Wong Jawa yo mancung, buktine aku mancung. Pesek ni. Yo ora. Sampai banyak pesek. Wong Jawa ki kepiye yo wong e? Yo padha wae ta wong ki padha wae. Ono sing ngomong nek lunga omah wong Jawa balik mesti ono panganan. Kei mangan yo yo dikai panganan yo yo. Yo nek sing duwe yo dikai panganan yo digawani bontot. Bontot. Bontot jenenge panganan. Nek ono nek ono ya kare tangan kosong ya apa nek mari guna guna ono tak kai ora ya ora nganggur podo nganggur nganggur kaduwe. Wong Jawa ayu-ayu. Ora pesek kabeh cungure ono sing ora pesek ngono. Ki makku ki sing takon di mak e ki makku bapak wis ora ono bapak e wis ndi mak bapakku mak bapakmu ya wis ninggal 4 tahun lepas. Okay. Itu saja, bye bye. Lain kali kita ketemu jumpa lagi mak cik, lain kali jumpa mak cik. Assalamualaikum. Salam. Saya cakap tadi saya nak cakap bahasa Melayu lah, nanti orang faham lah, pakai bahasa lain lah. Iki eneng bocah lanang ora lah bocah wis gede. Wis gede otakane lah sing bocah. Yo wong podo takon. Dek iki eneng opo yo? Eneng opo? Angger deluk
wonge waras. Wonge waras. Tapi ra eneng sifat syukur, bermegah de sing de lah sing sugih. Ah wong lain ra sugih de wae sing sugih. Yo ra isin kowe. Ra isin. Wong podo ngomong kowe iki kayak iki. Yo ora isin yo. Janganlah begitu melangit. Tunduklah ke bawah. Tunduklah ke bawah. Sifat bersyukur itu benar. Betul. Ngerti ke pelan sih. Ucuk takon yo. Itu cowok kok ora. Ora iso ngomong cowok. Iso ngerti sidik-sidik wae lah. Jenengmu sopo? Jenengku Putri Natasha. Panggil Putri Natasha. Umurmu piro? Umurku rahasia. Cowo neng di, cowo kota tinggi. Putu sopo, putu wak sirin. Mbakku sama buyutku, nyaiku iso ngomong cowo, wong cowo. Bapakku, wong sia, wong siam kedah. Apa lagi aku cakap? Wong siam kedah. Wes mangan opo urong, wes. Kue wes rapi, ora ngenteni mat. Urong kok ora, urong rapi. Sici, loro, telur, papat, limo, nenek, pitu, wolu, songo, sepuluh. Apa lagi? Ngahat, Senin, Selasa, Rabu, Kemis, Jemua, Setu. Tu je kot. Baret sama Sapian, Lanang, aku wedok. Tu je. Cakap lebih-lebih kan banyak salah. Jujur, sumpah aku tak pandai cakap. So, siapa-siapa yang pandai tu, bolehlah komen kalau aku ada salah cakap tadi kan. Bye. Burung rabi. Burung rabi. Orangnya moso. Sibuk banget. Pilih-pilih. Sibuk kayak gue, wong wedok orang gelem. Oh, sibuk. Orang gelem elu kita. Orang gelem elu kita. Orang sajam. Metu. Orang sajam bisa metu. Orang. Hah? 60. Sekel kayak gue lah. Ya, senam. Senam, sekep. Senam. Masamu penak golek duit apa? Penak ra penak lah. Jaman saiki kape putu duit. Nek arek kanca karo aku, golek duit sing akeh yo. Jaluke sing ora-ora, apa sing ora-ora? Wong tuwek nek ngomong karo anake, golek sing sugih yo, Nduk, men penak uripmu. Ben dino mangan turu rapi karo wong sugih yo, Nduk. Ngono. Manuke sing dawa. Piye arek golek ngono? Arek delok siji-siji apa piye? Golek sing poketne kandel, ya itu udah pasti. Wis 20-20 papat iki. Manuke sing dawa. Mak bapak Jawa anak Melayu. Melayu sikit. Mak Medan, bapak Minang, anak Jawa. Macam tiba. Tapi serius. Iso bahasa Jawa halus enggak, bak? Jawa halus ra iso. Arak ngomongnya piye, angel, poten ngertos. Mesti terselit seling Jawa. Pasu tambah kok atau toh. Ha, betul-betul. Budak-budak Jawa yang cakap Melayu kan, mesti ada tambah kok atau toh, tau? Kenapa kok macam tu, toh? Dia macam dak-dak Melayu Jawa macam tu lah. Ngising tu apa? Sajalah tu buat-buat tak tahu. Ingat kita nak jawab lah tu. Malih lah Yan. Awak kelakor lah. Serapi apa urung? Ramai cakap kita kelakor awak. Tapi sayang, urung dua. Bijik dewean dan lonely dan sedih. Single Rodok guys. Lu tu dirungok nelek ngomong Jawa. Ya, kita tahu macam kelakor kan kita cakap Jawa. Tinggi dia macam tak kena kan. Tapi okey lah, ada hiburan sikit korang nak gelak-gelak. Tak adalah sendu je hidup tu kan. Aku faham tapi tak tahu nak reply apa. Tak payah reply, scene je. Blue tick kan je. Tak payah reply. Okay guys, itu adalah orang Malaysia yang ngomong Jawa. Ternyata banyak juga orang Malaysia yang keturunan Jawa. Jadi yang aku tahu itu di daerah Johor, nah itu banyak sekali orang Malaysia keturunan Jawa. Dan mereka juga pandai-pandai ngomong Jawa. Orang India, orang Cina, Melayu semua pandai ngomong Jawa guys. Jadi itu adalah video kompilasi orang Malaysia yang belajar ataupun yang fasih bahasa Jawa guys. Okay, terima kasih yang sudah melihat video ini dan jumpa lagi di video-video berikutnya. Okay, akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tetot.